Sí. ¡Toro! Thank you.
不用打拍照吗？打拍照片。Jangan lupa subscribe. Mantap.
Enggang. Ora le balik karo bengi. Emoh. Are balik ora? Emoh. Senani pakno kok ki. Emoh. Ngerti pakno ora lo? Ora. Eh, ora. Kae senani pakno karo le balik. Wis balik, Cuk. Emoh. Tak tinggalke ya. Emoh. Ayo balik, Mbak. Emoh. Omah. Kok sik bareng.
Thank you.